Patih wonten dawuh sukses nggih. Apa kok sebabe jenengan muni sukses iki kaya yen bar wayangan enek tukang nyuting muni sukses. Mang titeni Pak Mange angger bar wayangan mesti enten piyai sepuh ngagem blangkon terus muni sukses. Kula ingkang abdi kepatihan. Name kula Srengga Yaksa Jumadung dawuh. Apa terus bape kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake. Isih gawang-gawang mungguing pandulu sedanipun kakangku Prabu Susarma sing dipateni dening prajurit Wirata nalika Trigarta lan Ngastina ngrampit negara Wirata piye. Aku bakal njaluk adil. Jarene Wirata ki negara sing sugih pangapura, jarene negara Wirata ki negara sing kebak kawicaksanan. Kenapa kok dadak dihukum pati mongko isih ana hukum selawase urip? Sebab iki sing bakal tak takokake marang panjenengane. Nanging nuwun sewu Anak Prabu Susarka. Paribasan mentang-mentang kaya gendewa malang-malang kaya perbatak. Kaprawiranipun tiyang Trigarta menika boten wonten sak propintenipun menawi dipun timbang kaliyan negari Wirata. Wirata wis ampas brabas tanpa daya kentekan Senopati. Patih Kencaka rupa Kenca Raja Mala mudhar kabeh. Kula gampang anggene bakal gempur negara Wirata. Yen pancen kados mekaten kula namung sadremi dados abdi boten langkung sendika ngestakaken dawuh. Madhong dawuh. Krek lampit burung kakimpul waton lanang nyekel dapan. Budal ana negara Wirata syukur lamun to kena tak pitung, kena tak itung, kena tak rembug. Dewa dene meguguk muta waton gajalar Singabara. Negara Wirata dibiuki batang sayuta. Mula kang mangkono budal dina iki. Yo, maju, yo, maju, yo.